Ya, coba saya ya. Ayo. Ya. Ini gerak ya. Ya. Ji, ro, lu. Taman. Kok iso hahaha kuwi lho. Ya tak sampe. Taman enggak mau toh? Di taman nih. Uro-uro kok jujuk. Ya ya maklum bae bagelan anyar yo ngene iki kok. Tak kremos engko. Yo Ji. Marai Rositok ae. Kok iki bos itu. Iki si Dora malah rame bae kok. Lah kowe nganyelin nok. Lah nganyelin wong lagi ajaran kok. Ajaran yo saiki. Ha, iki malah ngejar ruwet iki malah jare yo saiki. Tak hitungi ya. Hitungi kowe. Ya. Ora aku to? Aku. Ya. Siji loro telu. Hitam manis, hitam manis, yang hitam manis, pandang tajammu, pandang tajammu, yang hitam manis, pandang tajammu. Lah ini apik lah kalau diomong ya. Lah iya, pisan gas ge. Sing jenenge lagu nyanyi di karo gerak, tapi tetap enjoy. Nah. Nek yo jiro lu hitam manis yang hitam manis pandang tajammu pandang tajammu yang hitam manis pandang tajammu hahaha weh kene gerak anu gerak apa gak lah jabang bayi kowe iki ngopo. Wah, kowe iki ngopo kok malah ketek lho? Eh. Wene arep malih dadi megaloman mengko. Lah kowe iki lho malah dadi ketek ngono kuwi ngopo? Rupamu iki lho. Ketek raimu ngono. Ya Allah. Kowe iki wis tuwa lembarang kok kaya ngono. Wah, kowe nom rongo semangat. Merongos piye? Wong nyat kok ngene kok hitam manis yang hitam manis pandang tak jemu yang hitam manis pandang tak jemu. Hahaha. Wes, sering teluan. Ora. Jane ora wingi ngopo ya Allah. Raimu iki lho. Kowe ora roh aku gelas nyanyi hitam manis lho. No. Lah aku yo nyanyi hitam manis kok malah kok. Aduh, lah kok malah kaya gapura Wonogiri. Lah kok malah kaya reca gladak lho malah rupamu iki lho. Kowe iki ngopo? Raimu mbok kaya apa kuwi lho? Ah, jabang bayi. Wah, asline wis megah iki mau iki. Wah, tanggapan lo budak kocelok kowe. Lho, malah sing kocelok iki malah kowe kok. Lah, raimu lho ngapa? Lah raimu iki ngopo iki lho? Kok iso ireng kabeh iki ngopo? Ya. Wola. Oh, lah trane piringe sing iki no kok. Oh iya. Apik berarti ya. Wah, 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 wah. Mulane rupamu iki kaya silet dandang lho. Hitam manis. Ah, ora hitam manis. Apik lho nyanyine lho. Wah, iki. Wah, pete are jakre ya. Kowe ngece. Golek ana, Jir. Celok. Ora genah wong tuwek ora genah e. Wah, kurang ajaran maksane wis kene iki butuh golek gawean. Arepmu iki piye? Lah ngapa? Lah, mbok kan hitam manis ngene iki piye? Nek iki hitam tenan raine iki. Aku nek ngomong kuwi salah apa bener? Ngomong apa? Mau lho. Kemauan ngomong kok nyanyi hitam manis. Oh, ireng manis. Bahasa Indonesia hitam. Melayu hitam manis. Hitam manis. Bener. Terbangan. Lho iya. Lah wis itu hitam manis yang hitam manis karo nabuhi terbang rak ya wis. Lah iya nek maksude lah kok raine teng. Lah kok iso rai kok nganti ireng koyo ngene iki to. Lah salahmu dhewe. Lah kok salahku iki lho wong mau batange sing kaya kowe kok malah. Nek kan aku ora ngakon ngono kuwi. Lho, ora ngakon wong iki alate sing wae. Lah iki alate sing meneh kowe lho. Lah wene aku ki yo mung dikon nang mburi nggon bothekan kono mau bote tak angkat go latihan iki alas eneke ngono ae. Alah gek iki. Kok koyo ngene wae koyo malah. Aduh, pecah ge, pecah. Pecah. Pecah ora apa-apa. Aku sirku arep melu-melu tak buang ngono lho.
wong malah kaya ngene. Masa kene. Wong kok ben rata ya, Ge? Heeh. Nih iki mau kowe krungu sing kono wis nyanyane wis kompak to? Kompak. Alhamdulillah, berarti cocok, Ge. Ayo nyanyi nih yo, Ge. Kita manis nih. Iki mau ana anu. Nganu apa nih? Tambah panitia. Alhamdulillah, ya Allah. Tambah. Wah, aku seneng banget. Terus? Anu, Pak Meteor, niku jape niku malah gagal lah. Niku keuangannya minggat niku. Dadi rasido iki malah. Wis latihan ngene iki. Rasido? Rasido. Alah, matur nuwun. Jalak dimut ya. Wah, jalak sabar beledek ya. Kowe iki ora. Wah, gak ya garan, aduh doh, meteor tak suwe internan wengko. Weh ragena, weh kikok, weh. Yang aku ya mau nampo, tapi tenennya dibatalkan, pak kok yar nekat, sih harus bayar sopo meneh. Yang ngono kuya caranya, ya gulai liane kok, pak lah, kenapa kok dibatalkan alasan ini, apa ngono. Uratus gak, bacot latihan kok yang ini loh. Anu nubo hake rosok ki mau ki, sing tak anu ki nyambung ngomong kamu. Nyambung. Bisa nerai untuk gawean ping pindu koreso seneng lagi ki kowe kita seneng ki. Yo seneng nih carane ora kaya ngene to. Ngene malah tambah rekoso lho we aku kudune lap-lapane gampang ini sampe dadi angel ngene ki. Lho, perkara kuwi ki salon ra akeh. Ya ngono. Wah ngopi kesleo arep mbayar salon. Ning bakune iso seneng ta kowe? Ya seneng. Lah iya. Oh ya ora kok engko ning salon raine disekrap kesek. Kok disekrap ya ta wingi? Kuwi golek senenge ning ngene ayo seneng-seneng bareng. Ha. Oh, kere. Yo. Baliki karo anu aku tak ngakali Surata genti. Surata? Gen melu hitam manis ya. Surata wetenge lara ora teko kok iki kok. Saiki seneng-seneng lagu-lagu. Heeh, lagu-lagu apa? Ora usah angel-angel, sing gampang supaya ne iso penak rempek laras dirungokake ya nyaman. Wis ngono. Ora salah guane, ora guane lagu. Caping gunung apa gunung caping ngono apa? Sing mudeng-mudeng kuwi lho, Ge. Apa? Iringi gamelan ki ya kepenak. Lah ya apa? Lho, maksude sing ngetren kuwi lagu lawas sing diangkat dikemas sing saiki. Ngono. Lagu lawas dikemas saiki. Heeh. Oh, ya iki ngene. Iki jaluk suarane Ibu Parang gono. Siji loro telu papat. Oke, men to, telu kok. Songo. Sing enem ra enek. Butati ngantuk. Kayak keselan bar mulai kok gue nyuwangi. Gowo bu apa bare ngantuk ya, Bu ya. Slendro. Iki usume wong arep mantu lho, Bu. Gowo ali-ali. Oh, kuwi. Oh, gampang ta iki? Cepakane wis tambang nembak. Kuwi kok agring ngantuk mak tekluk ngono ngemplok rambak kriuk ngono wis. Ayo, si Jine, go Bu. Wah, suaranya cemlengking ya. Kula. Iki. Butati. Iki yang dicodro kaya nggon suara radio. Iya dirungokke kaya wong cah enom lho. Pak Joleno kok batur kabeh. Wes ora melu wes ora sah melu. 50.000. Waduh. Ah, sik aja nyuara. Arep tuku brambange bingung kok obok ngono arep ngei 50.000. Sing arep ngei 50.000 sapa? Lah kuwi mau. Aku mung 50.000 mung ngono tok kok. Enggak Pak Jalena, kayak guru besar ya. Sip, wah isi ngunuh gue tak jaluk. Terus ke. Ngati. He, oho, kan sago. Gondeli. Deli.
Mbak Wiji. Wah, kong tenan iki. Sedirinten telu. Ketok. Iya. Monggo Bu Tati. Ketok. Nenona nganggo dipedhot e. Nganti anti. Ya sopo. Besok apa? Bakal bali. Op. Bareng panjenengan. Yen bali bejo. Ya. Dipun lajengaken ngagemo ali pamriye ajeni marang aku yen kula meten amek sinandung-andung.